Nggih, Pak. Senau, pripun? Aja Pak ngono to. Napa nek ngoten? Wong sak meneh kok wis di Pak. Emas. Kak. Kok nuwun tak derajate emas kek malih ngono to, Pak kula malih dosa kalian jeneng. Cahayu aku ngenteni. Marang mega janji janjiku eling summa datri. Sun mraso po iki Susilo lek ndelok kok kaduan ngono. Pripun? Bapak kok pentilaan. Ben iso guyu nek kono. Nggih, nggih, Bapak. Sinak se bumi langit ta iki ta apa ta iki ketoke Pak Senok ndruwedhek to napa mosok ditangi yo sak mene gedene yo. Kula niku langsing lho Pak, jenengane kok ngoten to. Lintange lintang apa iki? Lintang apa lintang apa? Tangis ing tiyas ngenteni pajang rembulan. Ing dawan. Tang wong bagus aku ngenteni takamu marang mega ing angkasa kang mas sentakake pambaratamu. Disaksani.
campursari Mustika Wilis. Thank you.
Rapapa.